Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-nadhimu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Wa ma ata mudallasan naw'ani. Wa ma utawi al hadis ata kang teko apa ma mudallasan hale dipun tadlisaken. Jadi hadis mudallas iku naw'ani iku rong werna. Wa ma ay wal hadithu tegese utawi hadis alladzi ata kang teko apa ladzi hadis yani maniku hala kaunihi ing dalam tingkah anane ma yani hadis sami mawon makal hadis mudallasan iku mudallas bi fathil lam. Jadi kalau melihat sekarang tahlil dari syarah mudallasan khobarnya kaun gitu. Tapi kalau kita lihat asli matanya enggak melihat syarahnya mudallasan jadi hal. Dan biasanya syarah-syarah itu kalau isyarah, kalau lafal ini jadi hal itu biasanya datangkan pakai dawuh hala kaunihi. Ngeten iki berarti wonten pentaghyiran i'rab. Kalau lihat matan kan hal. Kalau sekarang sudah dibaca hala kaunihi jadi khobarnya kaun. Dan iki hukumnya ya opo? Merubah i'rab. Dan ini sering terjadi di syarah-syarah ngoten. Ada yang dawuh kalau syarahnya dicampur seperti niki, matan dengan syarah mamzuj, itu enggak apa-apa walaupun ngerubah tinggiin apa i'rab. Yang enggak boleh itu ngerubah tapi syarahnya enggak mamzud misalnya. Ada yang mengatakan tetap enggak boleh wallahu alam, tapi seringkali kita tahu seperti ini di kitab-kitab syarah ya. Bi fathil lam hale tetap kelawan fathil lam mudallas begitu. Al-musyaddadati kang ditasydid. Khobarnya wama nau'ani iku rong werna. An-Nadzim niki belum menyebutkan takrifnya mudallas, tapi langsung menyebutkan pembagiannya mudallas. Keranten nanti tiap nau' itu takrifnya lain begitu. Mulane sekarang didawuhaken macamnya mudallas ada dua. Mudallas ini, mudallas itu. Terus takrifnya satu-satu baru disebut no, biar enak. Lah kata-kata mudallas niku wa huwa utawi mudallas lughatan ing dalam lughat. Ma'khudun iku dialap. Minad dalasi saking lafal dalas. Tahriki kelawan diwaca urip dali awalame dalas bukan dalsun tapi dalas bitahrikil lam. Jadi dari kata-kata dalas itu apa? Wa huwa utawi dalas iku ikhtilatuz zalami campure zalam peteng binuri kelawan nur cahaya. Biasanya diitlakan ikhtilatun nur atau zalam bin nur nalikane badhe subuh nika. Lan wonten setunggalipun dawuh ingkang jelasaken kalau Kanjeng Nabi waktu di Muzdalifah ini mengerjakan sholat subuh fiddalas. Dalas yakni di akhir lel, maksudnya itu masih petang begitu. Bukan kok belum subuh, sudah, cuman di awal waktu. Sehingga zulmah ini masih campur dengan nur begitu. Namanya dalas. Dalasul lail itu berarti peteng masih peteng campur kali nur sidik-sidik. Lah kata-kata dalasa ini kadang dimaknani nutupi teng ep. Jadi
Upamane wonten kata-kata ngeten nggih, dallasa fulanun ala fulan. Itu berarti fulan enggak menjelaskan app-nya mabek kepada fulan yang mau beli. Misalnya Zaid mau beli barang dari saya. Terus kemudian EP barang ini kita tutupi. Ini anak namanya mudalis juga. Ini menurut fikih kan jelas gak boleh nggih. Jenengan punya barang mau dijual sama panjenengan app-nya cacate enggak dijelasno. Montore wis tau peyok kabeh, wis didempul. Mau dijual enggak bilang kalau ini dempulan. Itu kan harga mengaruhi sangat, dempulan dan tidak. Ini berarti termasuk mudallis. Nyimpen app. Ngomongen wis, ini mobil wis tau dempulan. Wis tau tak tatapno. Jadi kayak ngeten iki, mulane susah. Jadi pedagang yang soduk itu angel. Karena sulitnya akhirnya didawono at-tajirus sodukul amin niki ma'an nabiyin. Pedagang yang soduk, yang jujur dan muktaman ini nanti di akhirnya ma'an nabiyin. Kok bisa ma'an nabiyin sedangkan dia pedagang? Iya, karena kejujuran dan karena sulitnya sidik ini. Kebanyakan kalau orang mau jual seperti mobil atau sepeda motor, kok ada app-nya, biasanya nggak bilang, ditutup-tutupi. Kalau dibilangin nggak laku-laku gitu. Lah, tapi efeknya nanti nggak ada keberkahan itu. Mulanya harus dijelaskan, jangan sampai tadlis. Ini sudah biasa, maksudnya pengertian secara lughawi dijelaskan dulu sebelum dijelaskan arti yang istilahi. Pengadatan seperti ini sudah menjadi adatul ulama, baik ulama fikih atau mustalah atau lainnya. Tiap mau mentakrifi sesuatu, ini biasanya pasti makna lughawi dijelaskan. Seperti kemarin kita jelaskan tentang masalah hadis gharib misalnya. Al-hadisul gharib dijelaskan dulu apa pengertian gharabah. Dulu kan gitu. Lughatan al-munfarid anil waton, orang yang sendiri dari watonnya. Misalnya antum orang Probolinggo, misalnya yang begitu, tapi terus hidup di sini sendirian, nggak ada teman dari Probolinggo, itu namanya gharib. Kemarin kita sampai kadang-kadang gharabah ini dimaknani orang yang teman-temannya sudah meninggal semua, tinggal dia sendiri nggak mati, itu namanya juga gharib. Kadang-kadang dietlakno sebetulnya kembali semua ke makna ini, sendirian itu. Al-Islam kan pernah disifati al-Islam gharib, bada al-Islamu ghariban. Jadi Islam bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban. Islam fi awali amri disifati dengan gharabah. Karena apa? Karena yang mu'tanik yang masuk Islam masih sedikit. Ngoten ngantos Kanjeng Nabi mau hijrah ilal Madinah itu masih belum banyak, sedikit. Mulanya dikatakan gharib. Tapi nanti akhir-akhir juga wasayaudu ghariban. Bakal gharib lagi. Tapi pengertian gharabah yang fi awalil Islam dan di akhir Islam ini beda, kan begitu. Kalau di akhir zaman Islam banyak di mana-mana. Tapi yang mutamassik dengan ajaran Islam, yang berpegang saestu kelawan ajaran jarang. Jadi wajah gharabahnya ini lain-lain. Satunya memang waktu itu sedikit orang yang masuk Islam, tapi mutamassikin benar. Kalau di akhir zaman seperti sekarang, banyak bilangnya Islam, tapi al-mutamassikun bisyari'ah al-islamiyah ini jarang sekali. Bahkan kadang-kadang melu rusak Islam. Orang yang bilang dia muslim, tapi kadang-kadang rusak nopo? Rusak Islam. Kadang-kadang gharabah dietlakkan begitu lagi. Yaitu neko, ting setunggalipun dawu tubalil ghuraba. Wong sing gharib itu untung, bejo kemayangan jadi wong Jawa. Sapa al-ghuraba tiba-tiba ditafsiri alladzina yuhyuna sunnati. Orang yang menghidupkan sunnahnya Kanjeng Nabi itu juga namanya ghuraba. Berarti kan isyarah di zaman-zaman yang akhir itu nanti
Orang-orang kebanyakan bukan yuhyunas sunnah tapi yumitunas sunnah. Artinya enggak mau mengamalkan sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi. Jadi akhirnya orang yang mau mengamalkan ini dikatakan huraba, tapi itu bejo tubalil huraba lah, seperti ini misalnya. Keterangan-keterangan ilahnya lughawi diterangkan oleh ulama sebelum masuk di penjelasan tentang gharib secara istilahi. Kadzalik juga di sini. Hadis mudallas diambil dari kata-kata dalas. Terus nanti biasanya dijelaskan wajah kemunasabahan antaranya makna yang lughawi dan makna yang istilahi. Nah ini Jubi. Mengapa hadis mudallas kok dikatakan mudallas? Summiya diarani al-haditsu abu hadis. Bidzalik kelawan mengkono-mengkono mudallas bidzalikal mudallas lishtirakihima krana sesekutonane iku al hadis lan isi mau az-zulam tadi ikhtilatuz zulam bin nur fil khafa ing dalam samari. Ketika waktu masih peteng nggih, nur sedikit-sedikit kan ora jelas kabeh. Tapi nalikane pun padang baru jelas. Mulane tenggene muwatta nika wonten keterangan nisa us-sahaba ketika kembali dari Masjid Nabawi setelah selesai sholat subuh, nggih, niku lam yu'rafna. Jadi enggak ketahuan. Sopo iki fulanah atau fulana enggak jelas, mergane napa min syiddatid dalasi. Keranten masih peteng begitu. Lah niki keranten masih peteng jadi enggak jelas. Khafa. Lah hadis yang ditadlis yang disebut mudallas itu begitu juga. Fihi nau' minal khafa. Nanti sebentar lagi kita napa istilahipun ngertos. Tadlis itu kan wonten tadlisul isnad, wonten tadlisus syuyuh. Ini fi kullin minhuma ada kekhofaan, ada kesamaran. Nah, mulane hadis yang seperti ini dikatakan mudallas keranten samar. Wonten rawi sing boten disebut, wonten rawi sing disifati ngangge sifat sing ora masyhur. Mulane wonten khafa, pantes kalau dikatakan mudallas. Memang biasanya ulama begitu. Tiap ngasih nama yang istilahi itu pasti ada kemunasaban dengan makna yang lughawi. Qala an-nau'u utawi warna al-awwalu kang kawitan. Mergane jarene mudallas niki ada dua macam. Satu iku tadlisul isnadi, iku tadlisul isnad. Berarti namanya aja sudah tadlisul isnad. Niki berarti hubungannya dengan sanad jelas. Apa takrifnya? Wa huwa utawi tadlisul isnad ayus kita iku yen to ngguguraken arawi sapa wong kang riwayataken isma syekhihi ing jengene gurune arawi. Wayartaqiya ngatof tingene yuskito lan munggah sapa arawi ila syekhihi maring gurune arawi auman atawa wong fauqahu kang sak ndure iku syekhihi tapi man iki miman hale tetep saking wong huwa kang utawi man sing guri niki iku muasirun iku wong kang nunggali mangsa lidzalika rawi maring mengkono-mengkono rawi wong sing riwayataken fayusnida dzalika ilaih mongko nyandaraken sapa rawi dzalik ing mengkono al hadis ilaihi maring syekhihi au man fawqahu bilafzin kalawan lafal la yaqtadi kang ora natrapi apa lafzin
ittisalan ing ittisal sambung li alla yakuna supaya ora ono apa al isnad nyandarnone iku kadziban goroh kakaulihi kaya pengucap rawi ing pengucap an fulanin niki naminipun tadlisul isnad nanti wonten malih tadlisus syuyuh wong namine kalih nau'ani. Tadlisul isnad itu begini. Rawi yang meriwayatkan hadis enggak menyebutkan nama gurunya. Jadi gurunya itu mboten disebut. Kiambake langsung naik nyebutno orang yang di atasnya gurune. Langsung di atasnya atau bahkan di atas-atasnya. Misalnya ana punya guru Zaid. Zaid punya guru Bakar. Bakar punya guru Umar. Ana enggak nyebutkan Zaid. Tapi langsung nyebutno Bakar atau langsung nyebutno Umar. Ngeten iki. Asalkan Bakar atau Umar ini muasir kali kula. Muasir itu sezaman begitu. Sezaman. Ini namanya tadlisul isnad. Tapi dengan catatan saya mengisnadkan hadis ini kepada guru-guru saya, gurune guruku, atau orang yang di atasnya, itu bukan pakai segot haddatsana atau akhbarona atau amba'ana. Tapi pakai kata-kata yang ihtimal itu ittisal, ihtimal enggak ittisal. Ihtimal ketemu, ihtimal enggak ketemu. Seperti kata-kata an, pakai an atau anna. Begitu loh nggih. Menurut ahli hadis saya bilang haddatsana Zaidun sama apa dengan an Zaidin itu beda. Kalau haddatsana Zaidun itu berarti ana langsung diceritani Zaid. Saya dengar. Enggak ada wasitoh begitu, enggak ada pelantara. Tapi kalau saya bilang an Zaidin itu ada kemungkinan saya dengar dari Zaid langsung, ada kemungkinan saya enggak dengar. Niki namanya an berarti layak tadil ittisal. Wes. Berarti di dalam takrifnya tadlisul isnad ini ada beberapa perkara yang harus kita perhatikan. Satu, nah ini satu, rawi enggak nyebutno jenenge gurune. Jadi gurune nambah gak disebutno. Langsung di atasnya. Ini satu. Nomor dua, di atas guru ini sing disebutno, orang yang disebut yang di atas syekhnya ini sezaman kali rawi niku. Kalau enggak sezaman jangan. Ini namanya bukan mudallis nanti. Kadzib sakit-sakit. Misalnya kayak begini. Ana punya guru Zaid kan. Zaid punya guru Bakar. Loh kok tiba saya bilang an Bakrin. Tapi Bakar sama saya enggak sezaman. Ana enggak nutut, belum lahir Bakar sudah kapundut. Saya nututnya Zaid tok. Lah, kok saya bilang an Bakrin? Hadza namanya bukan tadlis sudah. Namanya sudah bukan tadlis. Jadi dalam tadlis itu rawi dan man fauqa syaikhihi yang disebut itu orang yang di atas gurunya harus sezaman. Lah tembung harus sezaman ini baik pernah ketemu atau tidak. Atau ketemu tapi enggak ngeriwayatkan. Atau ketemu dan ngeriwayatkan tapi enggak ngeriwayatkan hadis yang sekarang ditadlis. Jadi wonten kemungkinan tiga. Misalnya ya, saya bilang an Zaidin, guru saya Zaid. Terus Zaid dari Bakar, Bakar dari Umar. Ana bilang an Bakrin langsung. Bakir sak zaman kali kulo. Nah, tapi kulo mboten nate panggih, ihtimal begitu. Ihtimal ana pernah kepanggih tapi enggak pernah ngeriwayatkan, ketemu no acara, salaman takok begitu aja. Ihtimal ana ketemu Bakar dan ngeriwayatkan hadis satu tok.
Yang saya tadlis bukan hadis itu. Lah ngoten niki juga masuk di dawuh amman asarahu atawa syekhi-syekhihi wa huwa mu'asirun lidzalika rawi. Nah, berarti syekhnya harus enggak disebut, yang disebut orang yang ada di atasnya syekh, tapi harus sezaman. Terus nomor 3, segot yang dibuat nyampe 0 dalam waktu ngeriwayatkan niki enggak pakai segot yang sorry fit tahdits atau fit sama. Karena kan ada kadang-kadang gitu. Kata haddatsana ahbarona iki nuduhaken jelas krungu. Lah pakai apa? Pakai an atau anna biar enggak jadi kadzib. Nah, niki sing paling perlu diperhatekno. Berarti mafhume begini. Kalau gurune tetap disebut, nggih. Terus guru-gurune ya disebut, berarti enggak termasuk tadlis. Atau gurunya enggak disebut, man fauqahu yang disebut, tapi enggak pernah satu zaman, ini berarti namanya juga bukan mudallas nanti hadisnya. Nah, begitu. Atau man fauqahu disebut, nggih, tapi nyebutnya pakai sigat tahdits, ini juga namanya istilahnya bukan tadlis, tapi lebih parah ini. Namanya apakah? Kadzib. Ngoten. Qala wa ila hadza lan maring iki tadlisul isnad asyara isyarah sapa an-nazim biqaulihi kelawan dawe nazim dawuh al-awwalul isqatu lisyekhi utawi warna kang kawitan iku al-isqatu iku gugurna, yani artine gugur niku mboten nyebutno li syekhi maring syekh alladzi haddatsahu kang nyeritani sapa asy-syekh ing iku rawi ana apa kok ora disebut likaunihi krana anane syekh iku sohiron iku wong sing nom umure lebih muda daripada murite au dhaifan atawa iku wong sing dhaif apes walau inda ghairi lan senajan iku ing dalem mungguhe liyane iku arawi faqat mongko bloko niki anu niki jelasaken penyebab ana apa rawi kok kadang gugurna atawa mboten nyebutaken teng gurune. Niki ima wa ima. Jadi ana kalane krana gurune tesih muda. Jadi akhirnya si rawi niki nanti malu. Wah sanate berarti nazil iki kuatos diarani kaya ngoten. Akhirnya gurune yang sohir ini mboten dipun sebut. Loh, ngoten niku. Ini salah setunggalipun penyebab nopo kok sampai rawi ini enggak nyebutkan tenggine syekhnya. Begitu. Kadang-kadang karena rawinya ini dhaif. Walaupun kedhaifannya enggak muttafaq alaih. Walaupun cara wong liya tok tapi minur rawi bukan dhaif. Kan sering nggih. Ada rawi itu yang mukhtalafah. Sebagian ulama dawuh ini dhaif. Sebagian dawuh ini bukan dhaif. Itu kan sering. Jadi hatta rawinya itu punya i'tiqad ini bukan dhaif tapi orang lain bilang itu dhaif. Akhirnya sama si rawi syekh itu mboten disebutaken. Lah niki nggih termasuk penyebab tenggine isqatus syekh begitu. Setelah syekhnya mboten disebut, terus rawinya nyebutna sapa? Niki wa ayyang kula. Iki tesih dereng sempurna takrife. Lan yen to pindah. Wa ayyang kula lan yen to ngriwayataken, ngoten nggih, ngriwayataken sapa ar-rawi ing hadis amman sangking wong ay an syekhi syekhihi
tegese saking gurune iku mau Ar-Rawi. Jadi mboten nyebutno gurune tapi melangkah. Nggih, nyebutno gurune guru. Faman mongko nuli wong fauqahu kang ing dalem sak ndhuwure syekhi-syekhihi. Waman faman fauqahu waman urifa napa ngene jenengan mimman urifa? Mimman. Oh, waman. Ngene panjenengan mimman kae. Oh, mimman kae. Faman fauqahu mimman iku zahire mimman. Mimman bayane wong urifa kang dikinawarai lil mudallisi kedue wong sing mentadlis wa huwa fa'ilu tadlis utawi mudallis iku wong sing nglakoni tadlis apa sing urifa liqa'uhu ketemu iku man lho uli ngriwayatno bilafzin kelawan lafal muhimin kang nyiptakaken lisamai ing sama yani krungu tapi wala yaqtadihi lan ora natrapi apa lafzin ing as-sama misluan ay wadzalika iku misluan ngupamani lafal an fulanin wa an asline wa anna lan anna bitaskini kelawan diwaca sukunin nun huna ing dalam kene panggonan lil waqfi krana waqaf wa asluha utai asline an iku at-tasydid nune lafal an asline tasydid anna mislu anna fulan ay wadzalik iku mislu anna fulan ngupamani lafal anna fulanan wa misluhuma lan iku sepadane an fulan lan anna fulanan qala fulanun utawi lafal qala fulanun. Nah niki baru sempurna takrife. Jadi tenggene nazam dipun sebutaken nau awal dari nau ayat tadlis itu namanya tadlisul isnad. Tadlisul isnad dipun takrifi al-isqat lisyekh. Berarti guru mboten disebutaken keranten ihtimal shaghir atau dhaif begitu dan dia langsung meriwayatkan dari orang yang di atasnya asy-syekh atau syekhus syekh atau bahkan orang yang di atasnya lagi penting orang itu ma'ruf pernah ketemu dengan mudallis begitu pakai lafal sing zahire mengisyarahkan kalau niki pernah ketemu, pernah krungu, tapi tesih dereng yakin, dereng mboten jelas. Maksudnya lafale itu loh, menunjukkan ting sama, tapi dereng tentu pasti napa sama ihtimal maksudnya. Seperti an fulan atau anna fulan. Jadi ngeten nggih. Kula ngomong an fulanin atau anna fulanan qala niki wonten kemungkinan aku ketemu karo fulan lan ana dengar hadis langsung dari fulan ihtimal an fulan ini ana enggak dengar dan enggak pernah ketemu begitu niki jenenge an fulan jadi kata-kata an masih ihtimal ittisal ihtimal boten. Begitu juga kata-kata anna. Kalau ana bilang anna fulanan qala kadza wa kadza. Hadza beda kalih langsung ana bilang haddatsana fulanun. Ngoten. Kalau anna fulanan qala masih ihtimal macam-macam. Wes. Tapi kalau haddatsana fulanun jelas ittisal dan dengar. Begitu. Jadi nggak ada wasitoh sama sekali. Kalau sampai ada wasitoh bilang begitu ya berarti kadzib. Nah, ngoten nggih. Tapi kalau an iki benten. Lah ini termasuk an dan anna tiba qala fulan. Misalnya ana punya guru Zaid. Zaid punya guru Bakar. Terus kula sanjang qala Bakrun begitu. Qala Bakrun.
Kok tiba guruku tak buang, aku langsung background. Mestinya kan mboten ketemu loh. Atau ketemu anak tapi nggak ngeriwayatkan. Nah, ini namanya anak mudallis. Dan berarti kola fulanun, anak nggak ketemu sama fulan. Pakai kola. Jadi intinya yang pakai kola, an atau anna, ini ihtimal ketemu, ihtimal mboten ketemu. Itu namanya bilafzin muhimin lisama, tapi wala yaqtadi. Bon. Nah wes, karena tinggi ini takrifi mudallas wonten tembung muasir, yakni harus sezaman niki. Kalau enggak sezaman sama, apa sezaman kalian almarwi anwi napa? Wa illam yuasir. Lan lamun ora nunggali mongso. Bismillah. Sapa al-mudallis mudallis. Mudallis enggak sezaman karo al-marwiya anhu. Ing rawi sing diriwayataken sapa anhu saking ar-rawi. Jadi bener iku gurune guru tapi kiyambake mboten nututi misale. Fala yusamma mongko ora diarani apa iki oleh ngriwayatno isqat li syekh. Apa tadi isqat li syekh tapi ngriwayatno saking man fauqahu. Ora diarani tadlisan ing tadlis alal masyhuri ing atase kala sing masyhur. Kula duwe guru Zaid, Zaid punya guru Bakar, terus kula ngomong an Bakrin, tapi Bakar mboten sezaman kali kula, ini berarti enggak bisa dikatakan tadlis. Cara kala sing masyhur begitu, keranten mboten fi zamanin wahid. Tapi kalau menurut muqabilnya masyhur wa ala muqabili lan ing atase qaul sing bandingi al-masyhur, ini berarti qaul muqabili, qaul kedua. Fatadlisu mongko utawi tadlis iku ayu haditsar rajul. Iku yen to nyeritakaken sapa ar-rajul wong lanang aman saking wong lam yasma minhu kang ora krungu sapa rajul minhu saking man bilafdzin kelawan lafal ghairi sharihin kang ora sori fis sama ing dalem sama. Nah, nak cara kaul sing muqabili al-masyhur, tadlis itu pokoknya ada orang meriwayatkan hadis katakan dari Zaid dan dia enggak pernah dengar riwayat dari Zaid. Nah, artinya misalnya mboten krungu niki, nggih, mboten krungu sama sekali atau krungu tapi hadis liya. Nah, atau enggak muasir. Nah, kalau begitu namanya berarti astagfirullah kula kelintuh. Jadi kalau menurut qaul yang muqabili al-masyhur, muqabili al-masyhur, tadlis itu pokoknya rawi ngriwayatkan hadis dari orang yang mana rawi mboten pernah dengar dari orang itu. Baik sezaman atau mboten zaman. Penting meriwayatkan dari malam yasma' minhu. Misalnya kayak begini. Saya ngeriwayatkan dari Zaid. Zaid dari Bakar. Terus ana datangkan riwayat pakai lafal yang muhim li sama. Pakai an katakan begitu. Ana enggak bilang an Zaidin. Tapi an Bakrin. Gitu. Sezaman. Misalnya ana sezaman. Atau misalnya mboten sezaman. Aku krungu mboten. Lah ngeten iki cara kaul sing dadi muqabili al-masyhur ya dikatakan tadlis. Jadi walaupun sezaman tapi kalau ana lam yasma' minhu, nggih ana tidak dengar dari orang itu, ini riwayat saya juga dikatakan tadlis. Qala ngendika sapa Ibnu Abdil Bar, kalau ditakrifi koyo ngeten pokoke ngriwayatno sangka wong sing dene ora krungu langsung. Ya fama salima mongko ora selamat minat tadlisi saking tadlis la malikun ora sapa malik wala ghairu. Ai ahadun sapa wong suwiji enggak malik enggak liyane Imam Malik. Kalau takrifnya seperti ini ayu haditsar rajul amma lam yasma'uhu minhu. Kabeh kena niki ahli hadis. Mboten cuman si fulan, kata Imam Malik kena. Mereka ini pun biasa.
Rawi ngriwayatkan suatu hadis dari orang yang enggak pernah dengar, tapi pinter, mboten pakai lafal sing sharifis sama. Tapi lafale sing ihtimal lho, ngoten. Qala wa hukmuh. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi hukume iku mau hadis mudallas iku adamu qabulil mudallasi fi ora ananin rimo hadis sing ditadlis apa fihi ing dalam al. Jadi hadis kalau ditadlis misale ono Zaid aku ngriwayatno hadis ko Zaid ko Bakar. Langsung ana nyebutkan Bakar. Ini berarti hadis yang saya sebut dengan sanad seperti ini itu berarti namanya mudallas fih. Lho mudallas fih niki mboten saged dipun tampi. Walakin idza sarraha tapi nalikane mertelakno al mudallisu sapa mudallis al ma'rufu wong sing nglakoni pentadlisan al ma'rufu kang dikinaurai bitadlisi kalawan tadlis kalau dia mentasreh nggih bitadlis bima kelawan perkara yaqtadi kang natrapi apa ma al ittisala ing ittisal ketemu misale ka ayyaqula kaya yen to ngucap sapa wong rawi yani mudallis ing pengucap sami'tu au haddatsana au akhbarana wa kana lan ana sapa iki mudallis iku thiqatan thiqah kubila moko diterima marwiyuhu apa perkara sing diriwayatno iku mudallis sing thiqah. Bon. Dadi kubila nggih. Dadi ngeten. Ini kan jelasaken hukum secara umum. Kalau ada orang sudah masyhur dengan tadlis. Ini ya apa riwayati? Apa makbulah napa mardudah? Ini kita mboten bicara tenggine khusus riwayat sing mudallas wiha. Kalau yang mudallas wiha jelas wis mboten dipun tampi. Tapi seandainya rawi yang pernah tadlis ini ngeriwayatkan hadis lagi. Tapi kiambake mboten datangkan pakai an, tapi datangkannya pakai sikut haddatsana akhbarona misalnya. Ini ya opo ditampi napa mboten. Temriki jawabanipun nak pancen sikoh niki marwiyahnya hadis sing diriwayatkan saged dipun tampi. Nggih, lane ngeten. Tenggine kitab Jarh wa Ta'dil. Kadang wonten keterangan fulan mudallis. Fulan mudallis. Terus sampeyan tenggine sanate hadis-hadis niki nemokno jeneng fulan. Tapi setelah sampean teliti teng sanad niki maksud kula. Loh, fulan ini yang terkenal dengan tadlis dalam sanad niki tibake nyebutno gurune, mboten wonten sing dibuang. Nah, ini diterima enggak seperti ini? Wong dekne penggaweane juga tadlis. Jawabannya kalau memang dia itu masih dihukumi thiqah dan di dalam riwayat ini dia enggak bilang an tapi haddatsana ta akhbarona, ini saged diterima. Ah, ngoten. Itu saged diterima mereka ini az-zahir ketika dia bilang haddatsana ini enggak goroh. Sorry fisama. Qala wa nau'u utai warna asani kang kaping pindho min nau'ai tadlisi sangking warna lorone tadlis. Tadlisus syuyukhi iku tadlisus syuyukh. Tadlisus syuyukh. Jadi mukabile tadlisus isnad. Wonten jenenge tadlisus syuyukh. Wa huwa utawi tadlisus syuyukh iku ayu samia yen to ngarani sapa rawi syaikhahu ing gurune iku rawi alladzi sami'a kang krungu sapa rawi minhu sanging iku syekh tapi yusammiya bi ghairi ismihi kelawan sakliyane jengene syekhahu al ma'rufi kang dikinawroi
au bi sifatin atau kelawan sifat bima kelawan perkara ngene sampean au yasifahu napa bi sifatin. Ya Allah ngen kula iki keliru tok nusah kula niki. Yusammiya syekhahu au yasifahu nggih. Atau nyifati sapa rawi ing syekh bima kelawan perkara lam yastahir kang ora kunca sara ora masyhur sapa rawi bihi kelawan iku ma bayane min kunyatin kunyah au laqabin atau laqab. Kunyah berarti yang diwiwiti dengan abun atau ummun. Fama ata minhu bi ummin au bi ab fakunyatun au laqabin atau laqab. Yani perkara sing yusyiru bi madhin au dzammin. Falaqabun wal ismu ma la yusyiru. Au nisbatin atau nisbat ila baladin maring balad au qabilatin atau qabilah. Kala napa iku jengene li ajli antas uba krana arayen to angel ala ghairi ing atase liyane iku rawi at-tariqu apa dalan. Dadi ngeten nggih nek tadlis syuyuh niku si rawi ini nyebutno gurune, ngoten, nyebutno gurune. Kiambake memang ya dengar dari guru itu, cuman oleh nyebutno gurune dengan nama sing mboten masyhur, mboten terkenal, bi ghairi ismihil ma'ruf. Misalnya si rawi ini namanya terkenal Khalid. Tiba-tiba saya sebut dengan nama yang mboten Khalid, sing mboten masyhur. Subhanallah, kan kadang begitu. Orang itu kadang punya nama terkenale Murtado misalnya. Tapi nama sing mboten terkenali kathah, ana Mustafa misalnya enggak terkenal. Tapi dia dijuluki juga kadang-kadang. Loh, kok terus sampean sebutnya pakai Mustafa, pakai nama yang enggak terkenal. Sampean memang dengar dari si syekh itu. Lho ngeten iki naminipun tadlisus syuyuh. Ini gambaran yang pertama. Jadi menyebutkan syekh tapi mboten pakai nama yang ma'ruf. Atau sampeyan nyebutaken guru lan gurune sampeyan jenengan sifati, cuman sifat niki nggih mboten ma'rufah, mboten terkenal. Nyebutaken pakai sifat sing ora terkenal atau pakai kunyah sing kiambake mboten terkenal dengan kunyah itu. Atau lakob, atau nisbat misalnya. Biar orang ini nggak ketahu, biar apa neliti ini kebingungan. Ngeten iki kabeh masuk tadlisus syuyuh. Misalnya kayak ngeten. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Ini namanya kan Muslim Ibnul Hajjaj. Lah terkenalnya Muslim wis. Tiba-tiba kula ngomong haddatsani upamane nih Abu Husainin. Orang-orang enggak paham sapa Abu Husain ini. Ngeten iki naminipun tadlisus syuyuh. Keranten syekh bener disebut tapi dengan kunyah sing kiambake mboten terkenal dengan kunyah niku. Atau misalnya ana nyebutkan pakai lakopnya dia. Dia lakopnya Zainul Abidin. Sing terkenal ngoten. Tapi duwe lakop liya mboten terkenal. Nggih, misalnya Anfunaqah. Kita sebut haddatsani Anfunaqah. Lho ngeten iki berarti jikine nyebutno dengan lakop sing mboten masyhur. Ini juga termasuk tadlis. Atau misalnya rawi guruku tak sebutno. Cuman ngangge nisbat sing mboten terkenal. Kiambake terkenale dinisbatno teng desane. Kiambake akhirnya tak nisbatno teng kabilah lintu mboten desa niku. Misale desa asli nih, tapi kadung terkenal, kiambake biasanya dinisbatkan ke daerah yang mana dia mukim. Lah ngeten iki nggih termasuk jenenge tadlisul syuyuh. Dadi tadlisul syuyuh kabeh niki.
Jadi imma wa imma nggih, imma nyebutno bi sifatin lam yastahir atau bi ghairi ismihi. Qala wa ila hadzal maring iki tadlisus syuyukh. Asyara isyarah sapa nazim bi qoulihi kelawan dawe nazim dawuh wasani la yuskituhu. Wasani utai warna kang kaping pindho lafal asani bi hadfil ya lid darurati karena darurat. Darurati wazan mulane asani ya dibuat. Wasani bi hadfil ya lid darurat huwa annahu iku setuhune arawi iku la yuskituhu orang gugono rawi ing syaikhahu ay la yuskitu syaikhahu napa la yuskituhu la yuskitu nggih masyaallah niki nggih kula salah meneh ay la yuskitu tegese orang gugono rawi syaikhahu ing gurune arawi alladzi haddatsahu kan nyeritani sapa syekh ing rawi bil hadisi kelawan hadis bal yadhkuruhu balik nutur sapa rawi ing syekh walakin yasifu awsafahu tapi ne nutur sapa rawi awsafahu ing pira-pira sifate syekh ayyadhkuru tegese nutur sapa rawi awsafa syekhi ing pira-pira sifate syekh bima kelawan sesuatu ay bisya alladzi bihi kang kelawan iku ladzi syai ay bidzalika syai kelawan mengkono-mengkono suwi-suwi layan arifu ora dadi kinaweruan sapa iku syekh wala yastahiru lan ora kuncara sapa syekh bihi kelawan dzalika syai wonten wala yastahiru lan ora kuncara bihi kelawan dzalika syai sapa asy-syekhu sapa syekh mun nggih. Jadi pokoknya intinya tadlisus syuyukh itu si rawi tetap nyebutkan gurune, cuman oleh nyebutno pakai nama yang enggak ma'ruf atau rawi nyebutno ting gurune tapi kemudian si rawi datangkan sifat-sifate guru cuman ngangge sifat sing boten terkenal kabeh. Ngeten iki naminipun tadlisus syuyukh. Qala wasani niki nggih ngoten. Tujuannya beda-beda. Kadang-kadang nyebutno jenenge Imam Muslim kanthi sori. Kadang-kadang kunyai, kadang-kadang lakopi. Ini termasuk tujuannya ini kadang-kadang biar dianggap riwayate kathah begitu lho ngoten. Lan akhirnya digawe kaya ngoten-ngoten iku. Kalau ningali ngeten iki nggih jenenge wong berarti wonten beberapa rawi atau anu sing kadang niate mboten sae. Terus mulai biyen termasuk lagi misalnya ana wong sing tukang malsu hadis jenenge wadha itu kan ya jelas berarti niate mboten sae. Sampai guru mawon ditutup-tutupi. Ini kan berarti ya enggak bagus ngaten. Sampai ben ra ketahuan. Entah tujuannya ana kalane ben ketoke gurune kathah, ima begitu. Wa ima dia malu seperti tadi karena gurunya masih muda atau karena gurunya dhaif misalnya. Qala wasani la yuskituhu utawi kang kaping pindho. Anon. Misaluhu. Loh. Boten wonten nggih. Kathah. Oh, misaluhu ngandhap nggih. Misaluhu utawi contone oh iya belum ini. Utawi contone iki tadlisus syuyukh. Qaulu Abi Bakr niku nggih. Iku dawe Abi Bakar bin Mujahid At-Tamimi Al-Baghdadi dawuh haddatsana nyeritani ing ingsun sapa Abdullah ibnu Abi Abdillah. Lah niki cobi sanjange Abdullah bin Abi Abdillah. Yuridu ngersakaken Abu Bakar bin Mujahid bihi kelawan Abdullah bin Abi Abdillah ngersakaken Abdullah bin Abi Dawud As-Sijistani. Abi Dawud As-Sijistani yang punya kitab Sunan Abi Dawud. Nah ngeten kan. Orang-orang itu kalau nyebut Abi Dawud nggih pakai Abi Dawud gitu. Lah tiba itu mriki Abu Bakar itu ngendikane Abdullah mboten bin Abi Dawud tapi bin Abi Abdillah. Ini namanya menyebutkan syekh
atau nyebutkan ting gurune atau guru-gurune, tapi pakai senibutan atau kunyah sing boten terkenal. Kathah ngeten iki contoh. Kados upamane wonten tiyang duwe kunyah Abu Bakar. Jenenge sing asli sampai wong do bingung gak ngerti sapa. Terus disebutno jenenge sing asli. Itu namanya ya termasuk ngeten iki. Nah, mulane kathah sanget. Apa meneh masalah qabilah kadang rawi satu disebutno kabeh dari man rawa anhu ini namanya tok. Lakopi kadang terus dikasih nisbat tinggi daerah pundi. Jadi tiang itu kadang mboten memahami, tiba orang satu itu loh. Kalau orang nggak tahu, dikira gurunya kok banyak. Loh, ngoten. Mereka ini punya guru banyak ini termasuk kebanggaan sendiri. Mulane ahli hadis niku dugi pundi-pundi kadang melampah cari guru, minta ijazah, minta riwayat begitu. Jadi kalau nanti gurunya ini kok satu, kok gurunya sitok tok begitu, akhirnya disebut-sebut ngangge niki ben ketinggal kathah atau ben kelihatan banyak. Walau qala lan namun ngendika sapa An-Nazim rahimahullahu taala ing dawuh wasani lam yuskidhu lakin yasifu awsafahu bima bihi la yu'rafu. Niki masalah tadi kalimah layan arif itu. Kata-kata layan arif itu enggak makruf. Di kalam Arab itu enggak ada layan arif ngoten. Sing wonten yu'rafu. Nah mulane sing apik digenti jane. Cara dawuh ngeten kados niki wasani lam yuskidhu lakin yasifu awsafahu bima bihi la yu'rafu. Lah niki boten yan arif. Wasani utawi kang kaping pindho werna kang kaping pindho berarti tadlisus syuyuh iku lam yuskidhu orang guguraken sapa rawi ing syekh lakin yasifu tapi nutur sapa rawi ausafahu ing pira-pira sifate syekh tapi bima kelawan perkara la yu'rafu kang ora dikinawari sapa syekh bihi kelawan ma. Nah, jadi nyebutno gurune cuman pakai sifat-sifat sing boten diketahui kalih tiyang kathah. Niki juga namanya tadlis. Walau kala jawabnya lau lakana mongko nyektine ana apa dawuh wasani lam yuskidhu ila akhirih iku sawaban iku bener. Lho apa dawuh Nazim tadi ana sing gak bener? Jawabane yo. Mergane fa innahu napa fa inna. Fa innahu. Ini panjenengan. Fa inna. Mboten wonten inna gune. Nah niku sing leres fa inna. Jadi enggak usah hu. Fa inna la yan arifu mongko setuhune lafal layan arif iku la yu'rafu ora dikinawari apa lafal layan arif lughatan ing dalam lughat. Subhanallah. Jadi begini. Tenggene nazam kan ngeten wae. Wasani la yuskituhu lakin yasif ausafahu bima bihi la yan arif pakai yan arif. Yan arif niki cara lughat mboten ma'ruf. Mboten gak ono. Mulane cara digenti ngangge niki wasani lam yuskidhu lakin yasifu ausafahu bima bihi la yu'rafu. Niki tentunya lakana ahsan. Lakana niki sing bener. Lah kados ngeten iki lho, kata-kata yan arif enggak ada di lughat. Ini mesti kita harus tahu, neliti, sering delok komus, sering delok mu'jam, sering delok lughat Arabiyah. Kalau kita enggak tahu, nanti nggih mboten ngertos ini kalimah warid dari kalam Arab atau dari al-Arab apa enggak, ada enggak ma'ruf di lughat apa enggak. Lah ngoten niku kuatah. Kula sukani contoh nggih. Misale koyok kata-kata syaghala. Ini yang fasih syaghala, sulasi. Kadang-kadang orang bilang asyghala yushkilu. Lah ini justru yang seperti ini itu qalil, lughatus syadzah. Nah, jadi dikira wah iki mutaaddi, berarti harus pakai hamzah yushghiluhu. Tushghiluhu umuruh misalnya. Niki tambah keliru. Kranten enggak usah pakai hamzah sudah mutaaddi. Jadi mulane masyhul.
disibukkan. Itu aslinya kan syaghalahu berarti. Nah, mulane lughat yang asyghala itu justru nambah mboten fasih. Pokoke intine kalau kita kepingin tahu ngoten-ngoten niku harus sering buka kamus, kalau bisa jangan munjid tapi kamus muhit. Atau pokoknya karangane tiyang muslim. Tenggine salah setunggalipun kitabipun Syekh Abdul Basit dipun jelasaken jangan mutolaah karangan-karangannya orang kafir. Terus langsung beliau nyukani contoh kal munjid seperti munjid. Karena itu karangannya orang kafir. Wong di Islam mawon kitab-kitab sudah banyak tentang lughat seperti Al-Misbah, Al-Mukhtar, Sohah dan lain-lain. Mengapa kita harus lari ke karangannya orang kafir? Kok koyok-koyok kita ini saya butuh kali tiang kafir. Jadi Syekh Abdul Basit ini paling benci kalau ada orang membawa munjid. Kalau tahu langsung dibuat bantalan sama Syekh ini. Nah itu ngoten. Ini pesene jangan sampai condong nok karang-karangane wong kafir termasuk munjid. Dalil sing termasuk disampaikno dawuh wala tarkanu ilal ladzina dzalamu fatamassakumun nar. Kowe kabeh aja condong menyang wong sing zalim. Lah wong kafir niki wong sing paling pol zalimi. Lah termasuk condong itu nggunakno karangane kados munjid atau lintune. Nah, kalau kita sudah tahu kaya ngeten iki nggih. Kok wong saiki nambah nganjurna kon balekno Injil. Balik tengene Taurat sing wis owah-owahan. Yang sudah dirubah-rubah, yang sudah dibuat main-main. Ini kan nggih lucu. Wong teng zamane Kanjeng Nabi ketika para sahabat selesai peperangan dan dapat jarahan banyak kitab-kitab kados Taurat. Dan sebagian sahabat ada yang bisa membaca. Akhirnya sama sebagian sahabat sing pinter maca bahasane Taurat diwaca didelok. Ketahuan kali Kanjeng Nabi. Niki didukani kali Kanjeng Nabi, dimarahi sama Kanjeng Nabi. Enggak boleh. Quran sudah cukup. Loh kok sekarang ada orang nambah bangga karena dia mendatangkan kata-kata, makalah atau dawuh kok Injil jarine. Kaya-kaya no Quran gak ono. Lah padahal yang disampaikno niku. Aduh, tengene hadis-hadis kathah kan di sini. Masya Allah, mboten heran ya. Ini mboten masalah sing istilah mengagumkan itu enggak. Jadi di Islam kalau cuma seperti ini ku nggih sak kata-katae. Mboten usah melayu teng Injil yang sudah muharraf atau Taurat yang muharraf. Mulane maksud kula dawuh Syekh Abdul Basit itu paling tidak ngasih pelajaran teng kita sedaya. Kita ojo kulino lan ojo biasakno lan ojo ngarahno teng karangan-karangane tiyang kafir. Lah wong kafir niku ngarang kan macam-macam juga. Wonten sing bahasa Indonesia, wonten sing niki. Wis cukup dengan karya-karyane ulama kita. Kula nambah sering matur karyane ulama mawon nak cara Said Alawi sing ulama-ulama sing wis terkenal barokai ulama-ulama mbiyen. Karena kita di samping cari ilmu juga kepingin untuk barokai mu'alif kan begitu. Jadi mboten cuman sekedar cari pengalaman, tapi yo ilmu yo barokah. Lah saniki nek pas tepak karengane wong kafir barokah sapa? Lah ngoten. Nambah ana kecondongan tengene tiang-tiang kafir ngoten. Qala fa inna la yan'arifu monggo stune lafal la yan'arifu. Iku la yu'rafu ora dikinawrai apa lafal la yan'arifu lughatan ing dalam lughat. Secara lughat enggak ma'ruf. Lah saniki pun hukum tadlis sing ngeten iki yo napa? Wa hukmu tadlis syuyukhi. Utawi hukume tadlisi syuyukh iku yakhtalifu beda-beda apa hukum. Ya dilihat sekarang sing dorong nok ndekne tadlis iku apa? Bihasabil gharadi kelawan milang-milang sejo alhamili kang dorong alaihi ing atase tadlisi syuyukh.
Kok sampai kiambake nglakoni tadlis itu apa sih pendoronge? Fa in kana mungko lamun ana apa al-gharad iku lidok fi syekhi krana apa se syekh al-marwi anhu kang diriwayataken apa anu sing syekh. Kalau memang dene tadlise krana gurune niki dhaif, akhire fayudallisuhu mongko nyamarno atau mentadlis sapa wong ing iku syekh gak dijelasno gurune hatta la tadhara supaya ora pertelo apa riwayate iku rawi anid du'afa saking pira-pira wong sing apes. Nak pancen pendoronge ngoten fal hurmatu ay fa huwa al hurmah. Mongko utawi hukume tadlis iku haram. Tadlis yang pendorongi keranten apa wau gurune dhaif. Jadi akhirnya ditadlis kiam melangkah atau nyifati nggih, nyifati guru-guru dengan sifat sing mboten terkenal. Kersane tiang-tiang mboten semerap. Nak kiambake ini meriwayatkan dari rawi-rawi yang dhaif. Begitu. Jadi dialing-alingi ngoten. Kala ana pokok nak pancen pendoronge ngoten kok haram litadhammunihi krana mengkone iku tadlis al-ghisya ing bujuk wal khiyanata lan cidra. Lah keranten ini padha karo ghish, bujuk nipu. Lah terus riwayate ki ambake, hadise ki ambake apa? Umpama pas ketepaan hadis sing dimriku ki ambake mboten mentadlis, tetep wala yubalulan ora diterima apa khabaruhu apa khabare hadise iku rawi sing mudallis. Nggih, tetep mboten saged dipun tampi. Wa in kana lamun ana apa al-hamil ala tadlis. Sing dorong iku wa in kana lamun on ngeten astagfirullah. Fa in kana liduk fi syawa kula baleni nggih. Wa hukmu tadlisi syuyukh yahtalifu bihasabil gharad al-hamil ala klintu kula. Fa in kana mongko lamun ana apa tadlis ngoten mawon, tadlis iku liduk fi syekhi ngoten. Iku krono apa syekh al-marwi anhu ila akhirih wa in kana lan lamun ana apa tadlis ngoten. Tadlisur rawi iku lisi gharisinni. Krono nome umure syekh. Wah, kok ndekne sampai mentadlis mergane syekh umure nom. Lisi gharisinni anil mudallisi sange rawi sing mudallis. Hatta syarakahu sehingga nyekutoni ing mudallis fil ahdi ing dalem ngalap anhu sanging syekh sapa man wong huwa kang utai man iku dunah saandape mudallis. Kalau begitu fal karohatu mongko utai hukum tadlis iku makruh. Jadi kalau tadlise ini keranten gurune nem begitu sehingga sing gurune iku kata tiang-tiang yang di bawah umure mudallis ya berarti makruh wala yukbalu. Gini jenengan wala yukbalu khabaruhu napa wala yukbalu? Ngoten tok. Terus li'annahu riwayatu majhulin ngoten. Oh ngoten. Wala yukbalu lan ora diterima apa iki khabare mudallis sing kaya ngeten iki. Li'annahu krana stune iki riwayate mudallis sing kaya ngeten iki iku berarti riwayatu majhulin. Iku riwayate wong sing majhul. Illa idza urifa angin nalikane dikinawrai sapa man wong rawa kan nyeritakaken mudallis anhu saking iku man. Mergane riwayat dari majhul kan gurune mboten dipun sebut atau disebut ngangge jeneng sing ora masyhur. Pokoke intine riwayat mudallis mboten dipun tampi begitu wallahu taala alam. Al-Fatihah.